Ya, ya langsung wae Dik megang ngadeg. Ya. Men liyane lenggah, ya. Mergo ndak kesel nek ngadeg terus. Mongko ora gek ndang di apa jenenge ngadeg terus ora gek ndang dienggo. Muspro tanpa guna. Ha iki. Anek Pak Jadi mono. Saben dina ping 3 Gumun kowe kok ora kesatan kowe lho. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem para pemirsa khususipun Mas Daga Lovers. Napa, Pak? Mas Dane ora di anu ta iki? Heh? Dina apa? Ora di wilujeng dalokke lho. Mboten sah. Kok telek. Kersane. Ya wis, ora apa-apa. Aku ora masalah aku tak anu ora apa-apa. Ya kudune iki sing apa trepe iki nek kakangne ning kene iki ya lingguh ning kene iki. Lho, lah kula iki ngimbangi ya. Lah ngimbangi kepiye to? Lho, lan jenengan iki nggih cuek kula nggih. Aku mono iki mergo kahanan. Aku ki sibuk. Kahanan apa? Aku ki sibuk lho iki. Sibuk napa? Ya wong iki penggawe aku ora ngerti penggawe aku apa-apa. Ngono lho. Pegaweanku ki akeh ora mung turu ora mung turu wae. Liyane turu ki aku ya uga sekolah. Masak barang. Sekolah ki saka jam 6 njur tekan jam 8 bengi ngono ta? Jam 6 apa aku sok mangkat setengah 10 kan. Ora ding ya aku ya mangkat ki ya jam 7 kurang. Lah nek kok ya gur perkara ngono wae iki sentimen men aku. Sing WA bapak nih. Cah ora. Kowe bocah-bocah apa kowe? Karyato lover. Pamintaku Njaluk apa tak turuti, waton ra njaluk sandang mangan. Nimas sedase HP-ne anyar. Bung Ramik. Hatan rantap tansah reruntungan ing sarena lan wahine Kapasane budaya rino penguralaran. datang tinggal atuh cakete ati yen cedak tansah mulat Ewahmu kuwi apa, Pul? sita asih Aku ngenteni tok mindo mimilan Mie goreng. mintono ayo bareng Nimas ana tepi wajib Ngidam sari. sito asih braya Umpama sliramu jenengan iki
iki napa to? Heh? Jenengan iki ngapa? Aku asline kan mau karo mlaku rene iki sanesu. Lah napa? Kowe ning omah ya guru meneng wae. Lah piye to ora dibales kok? Bales ki mergo ya HP ku ki siji. Aku nek bar mayang ki HP ku bature mesin entek. Lho tak tinggal turu. Telekmu kowe. Kelet kok ya telek piye to? Wo ya. Ya nek aku ora bales iki ora mergo wegah, ora mergo males, ora mergo. Lah apa? Memeng. Ora. Nek aku ki ya kowe mau siji sibuk, loro HP ku ki ya aku arang nyekel HP. Sing HP ku sing nyekel bojoku anu. Tak cas tegese lho. Au. Heeh. Aku kan satya satu nanti saiki Di antara tiga penggirong sing ora maido meng Pak Parjo. Ya. Liyane pemaido kabeh. Ora menghargai usaha. Mong ngenteni wae, ngenteni sapa ta jane? Kowe domongi kok. Alah. Mugi entuk berkah suaramu apik. Lho, lah piye ta ya karang les ning Sanggar Jodipati kok. Allah. Ora maido. Wah, piye? Nggih, menika sampun katur, Mas. Sing ngomong sampun sapa? Aku lah piye? Lah ngopo? Ora trimo kowe? Mboten.
Oh iya. Maksudnya. Nggih, sampun nggih, Mas. Heeh, sampun karepmu ora ya karepmu. Ya. Ya kuwi sangka senenge kaya sangka senenge. Anu kakangne Ipe sapa? Kimpul kuwi HP-ne anyar. Ini bola-bali tak omongi kuwi hasile wong do niliki. Mbok didelok wah kamerane kuwi kaya iPhone. Sing modele kotakan papat ngono kae terus isine telu anu papat kae. Heeh. Marke. Lah iya. Heeh, ana meneh iki mau ana pamundutan ya kuwi gladhek grinding ana. Terus kutut manggung ana. Jineman uler Banjaran Mragoto. Mek wonten tembang kangen ya ning kosek iki Bundari iki ana karo Pak Wek iki mau ana. Iya. Aku kepengen Pak Rusmati. Aku pengen ngrungokke anu lagu nasionale Kimpul. Apa wae? Sing na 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 ana kali itu. Ya, aku lali judulnya apa Mas? Oh iya Kadung Tresna. Ya, pokoknya di isane limbuan ku di isane sing cinta-cintaan ngono. Kadung-kadungan. Ya, ya Bundari aku tak oke suwantre beneran. Ya, larek ya ya. Laturi jumeneng mekipun dipun asta. Kersanipun kagem mek menika tinggal ya pangan semut. Iya. Ning aku duwe sinden sing ciri khase siji lho. Apa? Nek ndeleh mik ya kan tasih modele kotakan. Dadi mik iki ditunjemke. Mbak Cange. Nun. Menika wau Pak Aman ngersakaken kula nuwun supados caping gunung. Awon nggih. Nggih, mangke Kadung Tresna mbak-mbak yang cantik nih. Oke, siap. Menika kalih Gusti Mas ya. Oke. Karenipun. Mengke menawi mboten kula pinangkani pripun? Kula nggih, alane ora niku angus. Angus. Dubur anu gugur. Gur. Nggih, engko Pak W. Pak W kalian ngersane kancane bawa ya. Iya. Heeh. Terus saya kuat jumeneng kedah jumeneng. Iya. Ladan sampun sepuh lho kok saged jumeneng. Ora kita meng 5 menit. Kita saged jumeneng. Ora nganti 5 menit. Oh, mboten nganti to. Oh, wis nemen nek kowe. Ya. Pring gunung. Iya. Iki jane ya rada Nyang-nyangan. piye ngono lho nek saka ya gone saka Gunung Kidul ki marake Oke, mergo liyane gudange seniman kan. Wah, lha ning mirang-mirangke soan. Lha mboten lho, kondang Gunung Kidul niku. Kondange. Sae. Pun sing elek meng kula soalé. Panjenengan melejit. Kula dongake sukses. Amin. Lancar Amin, rezekinipun. amin. Matur sembah nuwun. Nggih, wis pokoke kondang jenengan, Mas. Amin, matur sembah nuwun. Go diwiwiti. Nano. Saben Metu bareng apik iki. Ah, ngono kuwi sing ora marake gelo. Lah, lah dadine kompak. Apik. ora kangsen. Lah bareng ngono kuwi sing diharapkan, ora mare gelo. Betul. Wah. Jas tawe. Jas ora. Luar biasa apa bisa jadi luar? Nah, wis. Pokoke. Monggo. Om Wik. Yen mamajang Amang karo karo
Janur kuning Arep ngudang ora? ora Oh. wis ndredeg kudang Rasa ndredeg lho. anek dikudang wis ndredeg Oh ngono. Wis nang iki kudang ya ya. heeh biasane ngono kuwi Biasane kudang. Bisa. wis papat ya Sapitang la. panas udan panas udan udan panas aling-aling Gedhek capek gunung modal arek wedok saiki cilik-cilik wis pinter brai Jawa Timuran iki. lah. alise dikrek idep ditambahi Terus Terus piye? kawan kaya idep sapi ngono rak kandhane tanggane dhewe antering det. Panang pade. Ya ajeng dilanjutke apa ora? ewak petek dibumbu saos isi deh milih sing kangos Oh. kator para pamriksa sadaya punika kiaran kita uri-uri budaya
mergo ndak entek ning jan urung gawe. Urung gawe. Lah ra ngoten. Sekundang. Lah mila kersanipun para miyarsa menika penasaran jula-jule kepiye. Kusare mboten ketebak. Sarang suling mandang suwaran. Sokoro bisa Tumbang tade tumbang gunung desa tapi rejo dene kone padha
Nggih matur sembah nuwun menika sampun dipun pinangkani. Iya. Lajeng wonten pamundutan gangsaran saking Mas Kimpul Jreng. Gangsaran kok dijaluk. Agek tancep kayon wae. Ya sida kadung tresna. Sida. Sapa sing bakal ana Bu Ketut Harmadi? Enggak kula aturi jengkar saking Pelingguan. Mbak Anggi kok ya. Mbak Anggi, ya. Dilesek sing ning ngarepe kowe, aja dilangkai. Menika naminipun Tua banget ya. Arga Sastra barang metu. Iya. Iya. Iki ana sing kangen karo sampean. Sinten? Niku ingkang dolanan gamelan ngangu-ngangu ngoten. Kangen lho, Mas. Wah, iya lah dali takon. Mboten ya? Ya. Wah, yo ora ya yuk to kowe kowe. Senengane kok wis ya yuk ora. Ya. Ya. Pamundutanipun menapa? Kadung tresna. Iki ora pamundutan kok, gur njaluk kok ya. Nggih. Dadi ya. Nek saking senenge ngono. Kanggo bawa supayane komplit. Ya. Rino wengi dadi ati tanpa dahan tanpa karsa nendra panunggul apa dosane kayung yon marang slirane Mas Ketut. Mas Ketut. ya Tansah ngantuk kowe iki sak turu wae Ing netra ngantuk kuwi telarak tenan jero hati Mas kuwi dijeluk iki lho apa dik ngono lho ya harus sing romantis ngono kok ya kadung tresno neng layah lambah-lambah mboten niku udah ta tan liya hamung sliramu Mas Armadi
Ya di langgam ketok wae. Ya. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkatan mencara aduh miragane sinawangkan kanggo Awas, maido awas. Oh, sing maido siji, Wah. Ya. Ya. Pacaane sarwa asri sromba Matur sembah nuwun. Nggih, Bu, nggih, Bu, nggih. Bu sapa? Bu Harmadi. Turu kana aku tak susul ya ngono to ya. Heeh. Tahu omong karo aku lho Mas Harmadi. Omong piye? Ning pas arep jobno ngendi ya pas bareng aku. Oh, ning Dringo. Ya. Omong karo aku ngene iki. Anggi iki cahe cilik kaya guling pas karo aku. Kayak kelonono kono aku ya ngono. Aja ngono to. Neng? Guling bolong ya ke kowe. Lah iya ngono kowe. Iya. Heeh, makane sak kerep tak jak bareng ya ana Jup Medun kuwi sok nek apa ana gerobake Pak Jadi isih amat ki tak jak kuwi. Lho, masalah iki kaya radio, ngejak kowe wis kaya radio. Iya. Gosap omong pisan kuwi ora entek-entek. Ambok sumpah.